dibawani karo Mbak Eka. Ya Gong, rungokno iki Gong. Iki kalih fragmen anu nggih, Werkudara nggih. Oh iya no. Saiki sing bawa Mbak Eka. Ya, engko sing dadi Werkudara Bagong. Ayo. Mboten cocok, mboten cocok. Ora cocok. Lah Werkudarane abung ngaten iki. Wong enenge ya iki kok ora cocok. Golek pemain ngendi wis yahene. Apa yo terus dadakan golek Ora lah apa ya ana Werkudara kok malah bentuke blegenuk. Ayo golek kuku. Ayo. Iki kuku. Kukune dene wis puret. Werkudara kukune ireng ora resikan iki lho. Lah, teguh iki mau. Golek sing resik ngono lho. Werkudara kukune ledhek men. Iki kok dikira Kresna iki kok. Ayo, dadi Werkudara, mike dislepet sik kukune cekel. Nah, ngono. Ya, sijine endi kok siji tok yo. Yo, angele. Lah wong ya Werkudara resikan kok sing siji dipotong kok. Werkudarane nganu kukune bar nggo kukur-kukur dadine putha. Ayo, kaya ngapa Werkudara? Sing gagah, tegap ngono lho tegap. Ngene maju ngene. Madepe mengana. Lah, sikile kurang ngambek, megar sithik, maning. Maning. Terus. Lah, mendak. Lah, terus maju. Aja nggo dolanan wis diputu kok nggo dolanan. Ngono ora isin karo putune ya, ayo. Yo Mbak Eka, ayo, monggo. Raden Arya. Werku, lah ngaten iki lho. Werkudarane iki kudune mandan tegap sithik. Jadi nek badannya itu harus tegap, lurus. Wes, Ben. Wis sak karepe, ayo. Anu. Ngapa nyekel miki sing ngakon sapa? Masa Werkudara blas ra omongan. Ora nongko no. Mengko. Werkudara ki ra doyan ngomong ora cerewet ngono. Ayo. Raden Arya Werkudara. Lah kurang dhuwur. Nah, lah terus kurang dhuwur. Terus, aja medhok sik. Nah, terus wis. Lah ngaten iki. Yo. Oh, niki jenenge nek ngaten iki posisi ngaten iki jenenge napa? Gerak napa? Yo junjungan sikil. Junjungan sikil. Lah nek Werkudara ki rak kedah ngaten niku ketok gagah. Lah iya no, jelas no. Ngetokne perkasane. Ya. Ayo. Iki ngapa to? Sing ngakon ngomong sapa? Yo Kak. Nano. Raden Arya Werkudara nyata lamun satria Jodipati Werkudara kok ora tetek iki. ora jenengan mboten mireng ta wau Apa ta? mundur-mundur ki makrut Werkudara kok ngono kuwi Wis entuk omong rung iki. Wis. Aku ngangkat dhuwur-dhuwur ki pekewuh. lah ngapa sih Ora rangkepan kok. Ayo. Nano. Praka Saga Gagung Luhur Gudekna Gudek kok gudek tok. Apa nang Werkudara kukuren terus ngono. Kowe iki njumbuhna karo kahanan. Lah wong Werkudarane anane gur gudhek tok lho. Nek mboten percaya niki lho Pak Bu. Mang pirsani gegeren niku enten niku. Mulane dirangkepi. Yen ra ketok. Ayo. Werkudara ki ora mukok. Werkudara kaya wong mutahi ngapa? Lah Werkudara ora metu. Wah, ngono ya. Apa pokok ra bener. Yo. Gedhek wong simbar dada. Yen ngendika gerak
Gerengi piye? Ngono. Luar kudara apa sapi? Piye to jane iki? Nah, ngono. Terus. Ayo. Ayo. Ya Pak Ega. Kosek to. Ora wae iki ngapa to? Wis Yo. jane Werkudara iki ora ngono kuwi kok. Pindah. Indah guntur dasar satria prawira rama Eling. eling kula eling gunungan Yo. Senapati Yo, sing joget Pak Ega, ayo. Bagong tunggu sik apa? maning kodewe wong purbalingga suwanane ora kurang reka
kasih.